Kayak apa? Cak Percil diaturi pinarak ning pagelaran lagune co.
riyen. Mangke lak mboten kula atur bengok-bengok tok iku isine. Nuwun sewu sing niki jenengan lenggah mawon lak mantun lak mari ngekekne kotak sampean lungguh wae. Niku ibu-ibu tolong duduk aja dulu mboten sing kecok kalih sing mengke. Nggih, tolong dikasih instruksi sak percaya. Nggih, aman. Di instruksi sing ngarep ngadeg sing mburi lungguh. Laru ya. Kuwane. Oh kuwa sing sing ngarep. Sing ngarep lungguh sing mburi mulih. Ayo lungguh. Aduh, Tet, aku liwat kono nuwun sewu Mas Petruk. Ya, aku tas liwat. Yo lah diceluk ora apa-apa. Blok aku sekeramu kok utek-utek nang. Sen, wong stake sing arep lho sing karo wong mburi. Dikira lato-latone mburi ya wedhus. Lah untunge sing arep tak tutupi tok kowe. Niki tapi luar biasa desa napa? Mulya Rejo. Mulya Rejo kalau enggak salah saya udah 2 kali di sini. Oh, lebih. Lebih. Lebih 5 kali, 4 kali ya persis. 3 kali. Ping pinten? Ping 5. 5. Iki lho masyarakat Mulyorejo, jenenge Mulyo Turejo. Insya Allah masyarakat Mulyorejo, Mulyo rezekine, rejo rezekine. Suaranya rejo rukun rukun. Kono kene kene beda-beda. Dicoba Pak Gunet. Oke. Aku segini kan. Kowe sing kono. Antarane. Kowe nyapa sono kono. Kowe kayak bocah sok-sokan. Ya, ya, bro. Antarane bakso Jeki karo warung nyaman Bu Sumarsih menang di iki grupe warung sama bakso Jeki iki bakso Jeki es degan iki kene iki aku bon iki golongane warung nyaman Bu Sumarsih nah oke iki masyarakat Mulyorejo kono iya to oke iki beda-beda coba nadane sira sampean garek muni apa nek gawe apa sing apa wes kuwi terus kelangan iso niki wes kembang hangso nek nggonku tuwa-tuwa ta ta apa ya coba intruknya bro angkat tangannya semua di atas bro eh kowe urung kelangan contohnya ini tangan ini rondo apa kelangan rondo kembang rondo ini lho ah kelangan iso niki antara ini gini karo gini jajar saya ngarep coba kelangan iso niki kembang halo gak rekom cik mayo ya mas gitu itu apa lena mesa menyak di kalah sokong gak bahaya pak mayo ngapa wong kok ngene kok tiba bakso jeki dilawan yo oh ya oh es tekan 5000 menci narsi terus aku berharap hanya ada wong kok ngene kok ati Oh,
Desa Mulyo. Bersih Desa Mulyo Rejo. Nggih, leres nggih. Leres, leres. Menika resik-resik desane kabeh padha diresiki lahir batin. Lahir nggih leres lahir lan batine aja nganti iki bar diresiki sesuk enek wong gembreneng karo kanca-kancane utawa nek omong-omongan ki sosok nuwun sewu sing paling rentan itu karo tangga. Betul. Paham ora, Den? Upamane adang sosok karo tangga sosok bengkeran, tapi didongakne muga-muga bar bersih desa bengi iki kabeh rukun. Amin. Sing hadir tansah sehat lahir batin. Amin. Paringi rezeki sing lancar. Amin. Sing duwe ternak sapi tambake sapine. Amin. Den. Apa duwe sapi? Iya, mungkin ini. Kene ora mungkin duwe sapi. Kayak kandang buritan mambu kok. Iki ora usah duwe sapi lah kene iki wilayah kene iki. Paham ora? Aku ning kene wis enek ping ping akeh pokoknya. Akeh aku. Awakmu ping akeh. Aku ning kene iki sepisan rasane koyo ora tau ketemu lho, Cik. Mulai rego 3.5 tak percaya. Heeh. Kene iki pokoke mulyo. Wah, cengenyange ra opo iki. Ora opo-opo. Kuwi direwangi karo ibadah kowe iki. Ibadah dengkulmu iki. Lho. Lah dhuwit ra nyucuk ora bosok kancane. Megawe iki direwangi karo ibadah. Wa mahalaktul jinna. Wal insa.
Jelas liyak butun. Aku dia nang ngoten to. Kange aku ngate truk. Aku ndengenane tas tangi turu wis mbok ceramahi. Eh wis kowe disini wong. Awake dhewe iki kudu menegakkan 4 pilar. PBNU. Lah tegese apa, Tet? P B Pancasila. Ah, terus B B Bhinneka Tunggal Ika. N NNKRI harga mati. U Undang-Undang Dasar 1945. Oh, berarti tangan. Kuwi ya sing penting. Kuwi anu kuwi dawuhe Mbah Maimun Zubair, Cak. Oh, ngaten nggih. Ketika beliau menyampaikan pentingnya masyarakat mengenal pilar-pilar kebangsaan. Nggih, lah kula niku sing penting kuwi khairunas anfa'uhum linnas. Ya, kuwi dalil neh. Lah kuwi dalil. Kuwi apa? Kuwi ngono artine apa? Artine apa? Aku kok khairunas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik nas manusia anfa'uhum yang memberikan manfaat lah kepada kalian yang lain. Contohnya anfa'uhum linnas. Linnas yang lain itu siapa? Manusia yang lain. Jadi manusia itu yang paling baik adalah yang memberikan manfaat kepada manusia yang lain. Contohnya mulane nek dimanfaat no kudu alhamdulillah. Contohnya kaya aku ngene iki mulih no wis tenan rondo-rondo tak lumpukne net. Astagfirullah. Kok diwuhi piye to jane iki? Mate rondo-rondo tuwek iki lho. Dikapakne. Pateni. Ya dikae dhuwit goblok kuwi lho kon aku iki takon opo dikaeke pantai cumpu opo piye? Nyapa dibekakne? Sing penting iki lingkungan sekitar lah nggih ngoten nggih Pak Petruk nggih. Betul. Sing tuwa-tuwa disantuni, sing enom-enom dimanfaat nih dimanfaat maksudnya maksudnya kan dimanfaatnya ini diwarai nyinden yang diwarai jarang yang aku tenan dan ini ini dumuk-dumuk-dumuk nuwun sewu Mas Petro buatan iku pamer ning Blitar ini ngarep omah dumuk-dumuk dodok dok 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 jaluk beras tak kayak isak kintal kan wong sini kuwi nek isu duduk. Mas Percil aku njaluk beras aku urung ngajak ya Bang Percil urung ngajak. Sik tuwe, wis tuwe. Tak kei sak kintal. Masak kuwi aku rodok beduk sithik. Mas Percil kula nyambut sepeda badhe becak. Tak kei sepeda motor sak BPKB ne tak kon sing koperasi. Percil. Kaya ngono kuwi apik. Aku tenan ora pamer kok ngono rodok bengi sithik. Berisak. Mas Percil kula pengen ngombe kopi. Tak kei kopi sak susu ne wis kuwi Percil aku iki ngono kok jam 12 bengi dodok Mas Percil aku nyelip bojomu wis to lambemu sing penak tetet bojo disilih wong kon rene wong tak idonane kok masa bojo disilih-silih ne gelem ora eh bojoku ae beda karo bojomu tet bojomu mbok kekekne wong mutah berarti berarti awakmu iki didik bojomu kurang bermanfaat ibaratnya Mas Ardi ya kurangan sinden bingung tidur orang gelem bantu we heh seniman pelaku seni ada ya aku nuwun sewu Pak Petruk jane lak dagel karo iki gelem-gelem ae suwi-suwi marai ora mancung ngene aku wis biang adangane lho rungku kok rumahku iki brise desa ya kudu mbreseni desane sing penting atine dhewe carane piye nuwun sewu lak awakmu mbreseni carane piye coba ben masyarakat ki tau iki lho dagelan iki ngene iki jajal carane ngresiki apa santrine Gus Sam sude gak sing penting uga ngugemi 4 kiblat utawa 4 arah. Kok iso? Sing pertama timur, terus utara, selatan, barat, timur. Ati-ati nang marang umur bedhung tadi iso kaya setan utut, setan utut. Timur ati-ati marang umur. Terus utara. Umur kuwi mong sementara. Sesuk kowe mati ora ngerti. Ora ro. Ora ro dalange mati ora ro. Ora ro. Dalange keri sing biasane dagelan dhisik. Dagelan kuntet biasane, nek sing gede-gede ora. Lah sing dalang sapa terus ning ngono? Akeh. Ya. Barat. Apa selatan? Selatan. Selatan iki akeh-akeh ana selawatan, akeh-akeh ana selametan. Kok iso koyo ngono bocah iki? Gumun aku. Kaget aku. Sampai aku ada selamatan karo selamatan. Mari ngono. Barat. Iso ndadekne barokah tumuju ing akhirat. Wah, kuwi berarti patang kiblat. Nah, nuwun sewu Pak Petruk, lak niki wae aturé Mas Gundat lak 4 napa? 4 pilar. 4 pilar utawa 4 kiblat.
Nah aku luwih-luwih ngati-ngati piye carane sukses selaku iki. Nuturi cah nom-noman wilayah Malang dan sekitarnya. Golek bojo iku kudu sing bener. Tak omongi sebab apa gandengane wong lanang iki ya mung wong wedok. Kowe golek bojo ra bener bosok selawase. Kowe nuding aku apa ora bener aku? Ya bener. Aku 23 tahun, 24 tahun bojo karo bojoku sing merongos. Apik-apik ae, Cak. Kuwi ta kowe saya sultan saya bermanfaat. Lah kok iso bermanfaat? Dina tukang-tukang kayu ki nyilih ning omah. Heh? Nyilih untune bojoku. Gawe apa, Cak? Alat profil. Ha. Mosok ta. Kok apik menjemu. Tapi nuwun sewu lak kula milih bocah wedok iku kudu sing tenanan. Kudu sing piye? Iya no. Nuwun sewu aja nganti nggawa golek cah wedok sing rambuté dawane sak ndisore bokong. Iki mertandakne apa ya? Boros. Percin ning sampo boros. Dadi ning sampo boros. Aja nganti golek wong wedok nuwun sewu sing rambuté ngandan-ngandan ngeriting terus dawane sakmene lak tangi turu madul-madul. Iya. Kuwi aja dirabi wong kaya ngono kuwi. Mertandakne daringane bocor. Dijak omong-omongan sosok ora iso nyambung. Kakehan duwit. Wedake kakeh, enteke akeh, urung sekin ere. Ora usah dibojo ya. Ya dirabi. Aja nganti rabi kok nuwun sewu rambuté madul-madul. Iku sebabé apa? Tas digarap cah nom-noman. Digawe tambul wong mabuk. Ora percaya. Ora percaya. Nek mbagi kene madul-madul ora digeret. Heh? Ora. Ya, ora apa-apa, Tet. Kuwi bungok ikanyane kesetrum kok. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Sumpah. Sumpah ora apa-apa. Lan nuwun sewu. Hati-hati saiki iki. Hati-hati. Hati-hati sekarang itu zaman-zaman politik. Lah ngoten Mas. Betul, betul, betul. Era-era politik. Era politik. Menuju 2024. Banyak jam kekerasan. Mosok, Tet, kuwi ra rupi iki. Malang. Hah, cedek alun-alun. Hah, wong bakulan roti cil dibakar. Tenang. Aja sebelah aku iki tenang. Tenang iki. Wong bakulan roti dibakar kowe. Mosok alun-alun Malang. Iya, mosok ya ampun sampinge te. Sampinge. Sampinge bakulan sate iki. Yuk, langsung disunduk. Bakulan sate disunduk. Disunduk. Lah iki ora sepiro. Iki lho bakulan degan lho dibacok windi iki. Bakulan dawetnya diciduk baru masaku uang ini ngomongin nuwun sewu ngomongin oleh ngomong loh, tapi kudu ini logika toh ya logika logika ya apa enak bakulan sate tetap di sendok ya enak ya enak lelah sate ini dioncek isi kuwi ra ngerti bakul tahu deh ini apa? Dibelek ya ampun mosok toh berarti barengan karo bakul beras beras ya paling dilebok nih karo bakul bakso iya mateng apa? Yang ngetengnya apa? Nah, bakso beranak mas aku nuwun sewu Pak Petruk aja mung awake dhewe ngomong tok iki bintang tamu akeh niki kula tak ngambil nduk sinten lho mang mangambil lumayan ya nggih nggih Adinda nduk Niken Sarindri Cahyu nduk Cahyu niki kersane saya mangga. Iya. Duh, niken. Kene lho. Sing kene lho. Tet. Tet, rene tet. Mlaku iso kentul-kentul. Mosok iki ketoke saka ke anyar bocah iki. Dadi dadi kudu melok. Ora ngimbangi anakku iki. Adik Niko, adik Niken. Mas, nyuwun dibanterke miki. Cik cik cilong long sek oke. Okay. Long sek long. Long tong long tong long life long life. Adik. Selamat malam. Selamat malam. Om Kuntir. Cantikku Niken Sarindri. Gimana kabarnya? Alhamdulillah aku sehat. Alhamdulillah aku juga sehat. Duk Niken pripun kabare? Saya juga baik. Masak to? Iya. Apa aku ndak? Ya, iki anak sing
kelas SMP kelas telu ojo mbok warai koyo ngono kuwi. Aku ora marai lho ngono ning ngarepku. Sehat nggih? Alhamdulillah. Aku tuh sehat. Alhamdulillah. Iya. Adik nikah. Kok semakin ganteng sih. Alhamdulillah. Semakin putih. Semakin glowing. Ayah, iya kabar ayah. Ayah alhamdulillah sehat. Mama ikut. Adik. Ikut. Adik. Iya. Delok itu di bawah. Di bawah. Iya. Adik nikah. Ayahmu semakin akeh. Ah semakin banyak. Adik. Semakin adik. Banyak ayah semakin banyak iya. Uang. Amin. Iya adik. Alhamdulillah. Adik. Gitu. Adik nikah. Adik ini kan gimana? Budak ya? Sekarang kelas berapa? Sekarang kelas 3 SMP om. Pelajaran yang, gak tertunda kan? Iya. Apa? Gak tertunda pelajaran. Alhamdulillah tidak orang. Ranking berapa sayang? Ranking berapa? Ranking 3 kemarin. Masa, iya muridnya 10. Ranking 3 hadiahnya apa sayang? Hadiahnya mobil. Mobil? Dibelikan mobil sama iya, ayah? Iya mobil-mobilan. Gimana lagi? Alah pokoknya melok-melok lagi ya bos. Berarti mana Cak Muhammad adik nih kan? Adik? Masa kamu lupa? Amnesia ya kamu? Kan? Om! Ya kamu. Om itu lah! Om Percil! Om siapa? Om Percil itu lah! Yang Percil. Pernah di Hongkong? Yang pernah di penjara! Di penjara di Hongkong! Karena kasus itu menghamili anak Hongkong! Om Kudet! Apa dong? Sini, kamu lo kancanan Arabiana. Eh, adik, sini dong, sama om. Se, ini om Percil. Iya, kamu itu, aku Percil. Masa gak ingat? Ini om Percil. Aku om Percil. Om Percil? Iya, om Percil itu. Masa ini om Percil? Ya, itu yang menciptakan lagu Angel itu ini. Oh, ketika semuanya. Begitu abot itu. Tet, memangnya tak percel. Udah sini dong. Apa dong? Bilangin yang kini juga. Oh ya. Ya rata. Bilangin yang kanan, yang kiri juga dong. Oh gitu. Aduh. Wongitan. Bocaran gue. Aturan bocah ini. Bocaran kan dua-duanya. Jenenge kan. Bangun. Mas Percil, Mas kangen. Oh telat. Batang yang melok-melok. Lelak kau nempu lah kue podok. Pedangnya gitu. Wong Edan. Ini enggak sama om. Inilah. Kamu di tengah ya. Ini kan sama om. Ini di desanya kamu tahu enggak desa ini apa? Ngerti apa enggak ada? Tahu. Mana sih? Malang. Iya dok. Sing ngomong kene iki kali pare ya sapa? Lah ya bener ini Malang. Iya maksudnya wilayahnya Malang. Wilayah iki lho, Dok. Malang. Iya, roh, Dok. Malang wilayah ya apa? Kuwi rumah saku omongno iki lho, iki saiki awake dhewe ning ndi? Iki awake dhewe ning ndi? Es Degan. Ngarepe Es Degan. Iya. Karo bakul bakso Jeki. Jeki. Nomor teleponnya 085-336-090-622. Eh, ora diendorse lho sampean iki kok. Aku iki ora usah diendorse iki Pak Deku. Ora ro, Adik. Iya. Ini di desa Mulyorejo. Mulyorejo. Iya. Mulyorejo. Mulyorejo. Nah, ini kan banyak ini fan-fan kamu kan banyak sekarang kan ngelumpuk iki saiki. Tolong dong sapa fan-fan kamu. Iya, sapa. Iya. Maju. Yo jlungop lah piye to iki? Sik ngene wis, lak ben ketok apa golek tampar cangkel ning ngono. Ya gantung kiri nah. Lah piye lek kene dhuwur kok nduk? Coba sapa dong, sapa nduk. Biar anu tambah akrab. Anu wae mancik wae. Heh? Oh iya. Ya. Nah. Ayo. Ben. Ayo. Ben. Ayo. Wah, ngatur ketinggal. Ye! Sek om aku tak nganu apa jenenge? Anu siapa kuwi lho? Menyapa dulu. Kowe meneng ngono tek. Tok ganjel to ya iki. Selamat malam semua.
sugeng dalu sedaya pamirsa ingkang sampun lenggah dateng mriki. Dok, kowe nyamuk keri ya. Lah, diut-diut to. Iki bocah iki. Percel. Percel. Dia mongi anake ben ketok teko kono dadi wong tuwa. Lah pas lah bae tak kene lah kok kena kenal pot srok-srok. Om. Ya. Ini desane ngendi mau? Mulyorejo. Mulyorejo. Ya. Sedudut. Sedudut Malang dan sekitarnya. Siap. Sing penting warga Malang. Ha? Semoga tansah pinaringan guyub rukun. Amin. Seduluran selawase. Amin. Pinaringan panjang yuswanipun. Amin. Sehat selamat wilujeng. Amin. Rezeki kang kathah barokah turah-turah ora lokane malah kebak. Amin. Amin ya rabbal alamin. Ya ngono nduk. Ora muka malah kebak, ora utah malah utuh, ora roboh tan saya bakoh. Amin. Duk. Dalam iso nangis to, nangis to. Rasa nangis tebak ngono wong dingano anake lho nyapa nangis. Tek saimu. Kuwi ora nangis pianyang-anyangan. Pianyang-anyangan. Pak kok ganti anyang-anyangan. Iso ungu kabeh kok ajare. Ungu menek iso telok. Jajal balen ono nek suarane mak kluthuk. Eh, ini nembang apa dok? Gue ngomong apa Pak Po? Ngomong apa dok? Cek kita wacane karo Pak Po sapa? Pak Po sapa lho? Pak Po iya. Sapa? Pak Po iya. Gila, gila. Pak Po iya ini, sehingga YouTube. Pak Po iya. Amit nyiwan sewu. Nah, ini di bawah senin, anu Pak Petro, kersana sekecok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bapak Ki Ardi di pagelaran dengan layang ini diganti gending, oh dengan permintaan ini minta gending Jula Juli Jawa Timur tari Remo komplit campur sari 4 jam Pak Murdi supit urang mentor tenan moral ora ora tenanan. Dari Pondok Kasampurnan RT 06 RW 01 Desa Mulyorejo ya ngene ora ana isine iki lho tak goleki ndok isine. Loh, dicukup dalangi. Orang, entok ya wis disuwek kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dari Ibu Rusiani minta gendeng. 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 Ora nek wulune tak golekne wulu ya, Dok. Ayo. Minta gendeng. Liwong versi jaranan kedua lali janjine. Alah, iya ya, aman. Iki awake dhewe apa lho? Oh, Bapak Purnomo minta gendeng lumbung desa RT 04 RW 04. Ya, gini. Selamat lor, selamat malam lor dari Lur. Se. Tak suwe ben. Malah Mas Ae O dicuwel kan dadi U. Selamat malam Lir. Dalah. Saya tak tablane sak sithik. Selamat malam. Ler. Dari wong parkir barat minta gening gerejakan Banyuwangi Gunung Bromo salam satu jiwa. Oh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat kepacul kepada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat kepada. Aku. Assalamualaikum kula saking SMPN 1 Tumpang kepecok. Kepada nyuwun Mister Mendem santri pokok matur nuwun gendut dina santri lulusan pondok ding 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 brewok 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 apa ora enak apa-apa yo brewok. Lagunya apa dok? Aku minta nadanya mas. Ya coba nadanya apa? Adik. Kurangku sepurane cemanane ngini. Luar biasa tepuk tangannya mana untuk Deniken Salindri. Tepuk tangan Deniken Salindri. Oh.
Kira mau nuwun sewu, lak mung setunggal menika mboten sekeca. Mboten gayang. Nah kula mboten gayang lan monggo kersane kali. Dipilih, dipilih. Nggih, kersane kali manten-manten. Niko babone kersane mriki kali Bapak. Oh iya niki wau sindene wonten malih bintang tamu setunggal sinden Rainogo. Nggih. Ibuku ya. Ibumu to. Ibumu tak pacai koyo jaran. Kayak gue bener ini tuh duk, kayak gue malah tukang gini tapi sampe nyanyi, nyanyi satu se Mbak, Niko, Mbak Liti kersane lenggah mantu niki ben-bena sebab emang non sewu menikah pamundutan emang ngates-ngaten. Oh iya oke bro, makasih yang ada di atap. Ngawet teko langit. Hati-hati mas. Hati-hati loh, hati-hati. Hati-hati. Yo, sini nuwun sewu niko. Anu ae, tok tok tuli. Pesenane panitia kudu ana waranggana sing kangge anu tolak pageblug. Nggih. Menika panitia nduk niken kan sampun dihadiraken. Menika sinden wanita Rainogo. Rainogo. Nggih, menika sinden paring asma Warrior menika. Masa aku bintang tamu ora nek apike belas. Sing Rainogo sing gawe tumbal. Bintang tamu niki sing siji normal, sing siji abnormal. Nggih, nuwun sewu, Mbak. Lah bintang tamu kaya ngene iki menik-menik. Kaya benik tek. Kaya benik apa? Lah kaya benik tek, lah awakmu menok-menok kaya tahu tek. Anane enek niken ya mergo enek aku sik, Mas. Lho, niken iki aku wis tau dadi nom. Niken lurung tau dadi tuwek. Iki jago kule. Kowe aja ngono kuwi. Lah nyapa? Sia-sia Mas karo aku, Mas. Iki wong wis terkenal. Iki lho. Niken iki opo? Panganane niken opo? Bentino sego paling. Ngece. Ngece. Paling opo panganan opo? Spageti ya, Dok ya. Spageti. Alah, Mas pizza. Iki lho. Iki lho panganane opo? Damen. Mas, ora ya. Wedi. Oh, wedi ya, Mas. Iya, pancen pangananku damen, Le. Iya. Ya layak kaya limusin. Limusin kowe rumah saku. Iki lho nembang kaya nduk niken. Nduk niken nembang ki mau cundamani. Aja kalah kowe nduk. Cundamani. Iki akeh dulur kene. Iya Mas, dulur panggung duduhno kemaluanmu. Kemampuan. Daniel Isis tak duduhno. Kemampuan. Mau nyanyi apa? Cundamani. Cundamani lawas. Aku lho nyanyi lagu anyar cunduk mentul. Ora. Ngawur sisi kowe iki mesti. Aku mlebu rene mau bae yo njuk. Lewat ngono ibu-ibu sing demek susu, bokong. Ora ngerti cah cilik tak idak rotak. Lah kowe yo ora ngati-ngati. Wong iki kaya nduk. Lah saking akeh penonton. Mlaku sama aku kudu ngati-ngati yo nduk yo. Heeh. Mlaku-mlaku yo kudune sing demes wong wedok yo nduk yo. Lah piye to Mas aku ya harga diriku. Lah aku kok iso dirogoh to Mas aku. Dirogoh? Iya to Mas. Ditemek siapa sih ngerokok? Hansip tuh Mas. Wih Hansip gue liat dalan kok pekok orang ngerokok. Lah gue liat dalan dilewat no kuburan nih. Wih lewat buri ya. Kuwi iki jane sampean iki pancen bintang tamu istimewa. Kok saged sindene sinden istimewa. Nasi goreng kelek istimewa lek nek ndoke to. Nggih. Lah aku mau digrayahi iki nek pancen sinden istimewa mesti ono ndoke kan. Kowe nek ndoke apa ora? Ya enek to Mas. Tambahane apa? Sosis. Dirajang. Utuhan Mas. Oh iya wes. Ya wes. Enek mine apa ora? Nembang iki kaya nduk niken iki lho nembang kepenak. Alah dajal nek niken iki apa sing iki lho wis ngrungokne to kok mau cundamani ora kudek ya kowe apa? Pirang isin-isine aku. Lho lho piye to njaluk lagu apa? Sing ngetren saiki Taman Makam Pahlawan. Taman Jurung. Taman Jurung.
Ayo sebelah iki Taman Makam Pahlawan. Oke. Jajal, jajal. Ya jelas toh, Mas. Kene iki Malang iki nggonku, Mas, kene iki. Wis, kondi. Lho lho, stasiun toh, Mas, aku soboku. Obat aku. Baiki mau wis enek sing open BO, obat. Tak tolak. Jare awakmu wis bocah. Open BO ya, apa? Apa? Ku enek cah cilik tak suwetek. Kirim panganan iki lho open BO iki lho. Open PO. PO iki. Tak remet tenan kowe njong ngono kuwi. Kene kene kene. Kene sosialisasi. Arek dhewe lho, iki lho enek sumatnya nyondok tak kei. Iki lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anu damel grupe Mas Percil kali nduk niki yo niki. Tangking Pak Sutikno RT 4 minta lagu nemu. Kok iso ya, Pak? Kok entuk? Ra entuk. Kowe apa entuk? Kowe apa? Iki lho, Mas. Di surat kematian. Lho tisu. Apa itu? Dhewe lak nemu lagune, nadane, nadane wedok coba nada. Nadane apa dolan? G G. Lagumu apa? Nemu. Dajal nek pengin ngerti aku. Nemu kowe pasati ambyar ambyare. Pacara sing tak tresnani ninggal aku kuleliani. Asik. Bapak iso. Suarane standar iki, Pak. Standar. Standar diekulmu. Ya beda to nemune karo aku. G mayor, Mas, mayor, mayor. Rep, rep. Padha-padha nemune beda. Beda. Benten no, anu iki, Pak Petruk. Nemu. Lek iki nemu rejeki, nemu pulung. Menika nemu telek. Sapi dong, Mas? Mbah, budek yang nyanyi. Nemu kowe pas isi gendeng-gendeng. Ya pernah luput tak kowe? Luput tak kowe? Kowe sing ora, Mas, kita guyon. Marang kahanane ati aku mbok semangati ngasapi loku sing brepes wingi. Stop! Pucane ngati kaya ngene. Mas aku bawa aku. Rungokno to, rungokno. Kowe iki tak omongi bola bali tak kandhani. Kok rumah saku. Wong iki nembangi mbok sing kaya nduk iki lho nduk iki. Kowe jal opo? Ngono jal opo? Yang bermanfaat iki ya, rukunan. Ya, yang baru kamu udah tua. Lagunya yang baru-baru biar ngehit. Nyek, Mas. Nyelone aku tuwek. Tuwek ora dipangan codot apa piye? Iya, iya, dok, ya. Tuwek ya, dok, ya. Saya ini masih bara muda. Mana lihat? Mana lihat kemudamu? Nanti ya coba, weh, siapa? Jangan malu-malu. D minor, D minor. Nah, jadi sebenernya kok? Pas, pas. Berulang-ulang kali letih aku kata. Oh, ini nah, dok, ya. Dirimu, diriku adalah seorang pria. Dandeng, dandeng, dandeng. Nih, Ken. Aku ngerti namamu si enom, tapi hargailah seniormu. Berilah aku kesempatan. Ini dong, ini dong, ini dong, ini dong. Mana? Ganggu. Oh, no, aku marah. Oh, tak wales kapok. Tapi bapak nih. Ayo, nyanyi. Di minor, Mas. Di minor. Taman C. Nano, nih, nano. Iya, iya. Sopo. Weh. Weh. Sopo. Sabar, sabar. Jalangil, bodoh. Sinten, Mak? Iki lho. Wo, wingi ra bayar gak iki ganggu. Ra ngajar pemusik. Napa? Nananano. Bayar tapi kurang 500. Lah nggih. Nananano. Taman Jurup. Yo yo. Nananano. Di minor, Mak. Yo yo. Berulang-ulang kali. Mas, aku tak ngalih. Aku umpul nah, Mas, aku ganggu. Aku umpul. Ngapunten, Pak Petro. Niki Taman Juruk, Pak. Ya, oke. Okay. D minor. Nah, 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 nah.
berulang-ulang kali. Malah aku mati nih. Terus? Enak-enak pacaran tak rangkul kok moro tuwa. Asik. Biayaan. Ora iso bedake. Lah pas peteng kok. Wong mantu picek. Penyubangan sinar cahyane ngawulan. Enak-enak pacaran raiku disen tak jaran. Ning jero guwa kok ana jangkrik. Turu ning jaba raiku didilat kire. Jero kurungan ana manuke. Yen rasarungan tak sawang ketok man cahyaning bulat. Ngerti ya kok manuke. Iki kok. Hah? Ya manuke. Ya kok langsung cahyaning bulat. Kaya manuke. Manuke lho. Manukku dhewe kok, Mas. Kok berarti laku mau Dok. Kamu duit apa santri pekok ngono, Dok? Apal ora? Apal. Apal lho aku. Jajal, dijajal nek santri pekok. Gendok nadane pas to lho. Lagune sing nduk. Golek nadane. Pas-pas. Nduk dina santri lulusan pondok. Isih perawan durung tau ketemu. Genduk dina santri lulusan ponggok. Pondok ponggok. Ponggok Blitar. Sangku pondok. Durung perawan. Isih perawan. Durung tau ditemu. Waalaikumsalam. Iya toh. Lah aku disapa ora par. Ayo nyanyi piye, Dok? Iya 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 iya. Yuk, santri pokok bareng-bareng masih bersama teman-teman sebelah sebelah. Yuk. Tobat tobat kapok lombok kadang tulis kadang tiba. Wong ki aja sembrono. Heh. Ngene to lek nyanyi bar ya bar ngono. Aja joget terus. Aja joget terus. Nemen aja ditemenene. Lah kudune apa? Enek watese. Heeh. Nakal yo nakal. Jam ki lho jam. Wong iki kurang penting iki tobat. Tobat kapok lombok kadang lurus. Sampai nyanyi terus ya, gak kepenaan dalangi sampai jam 4 biar mau nyanyi untuk uang itu dijaga omongan aja sampai awal dia itu keperucut ngomong lombok tobat apa lombok kadang lurus kadang bingung. Aduh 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 aja pokoknya aja omong yang jero lagu kuwi ora oleh kayak muni kuwi ya muni. Oh iya iya Mas nuwun sewu Pak Petro lek tobat ya kudu tobat tobat apa lombok kadang lurus. Yo kok colok kok ya. Nyambut tapi ngomong-ngomong dalan. Diomongi aja ngomong
ngono kuwi ae. Perintah tobat itu adalah tobat kapok lombo Soalnya musik pantenan. Bola balik ngomong nih. Allahumma ja'alna minat tawabin, wa ja'alna minal mutatahhirin. Tadi mugi-mugi kula tergantung golongane wong sing tobat. Tobat kapok lombo kacang loro kacang pego arep ora karep. Astagfirullahaladzim. Subhanallah. Nun sewu Pak Petruk. Sabar sih, sabar. Kersane istirahat. Istirahat. Lah pripun? Lah kula manut jenengan. Niki kanca-kanca Waranggono biasa berkolaborasi gak percen. Oh, nggih. Wah, jan wadah saestu. Biasa berkolaborasi ditakoni jenenge siji-siji dikenalke masyarakat. Nggih, sing saking mriku. Kaen kowe ngombe sedo. Kenalan sitok-sitok Mas ya. Sitok-sitok. Paling asma sinten, Mbak? Hehehe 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 ngewawur kronon nih mas tadi baik adun ayam adutani sosok ini lah nyanyi nungguin yang goroan masalah terus-terusan ya bahaya iya iya mas lagi ngonten nuhun sewu Mbak Yu nge mas sing teko isi dan batang ya sopo aku nih koi kaya lho kok rumah saku kaya nuhun sewu Mbak Yu paling asmo sinten kula Mak Se Mak Se oh si gak ada nih kita apa? Kok sampe ya lho bakulan malah tinggal nginden bakulan tinggal nginden Mak Se nge tapi dalam saking kundi Panjen lumpeh Panjen Mak Se soko Panjen Mak Se saking Panjen mriki wau rawuh jam pinten Mak Se jam 6 pun dugi mriki pun dahar apa dereng pun matur nuwun kalih panitia matur nuwun panitia sampun maringi maem mugi-mugi sing di maem ikhlas sing maem ya ikhlas ikhlas kabeh bener sesuk metu ya ikhlas nggih apa temen ikhlas dadi penyakit sampean mau maem apa belajar ikhlas kok metu ki lho sak nggih maem apa sampean kepengin ikhlas belajar ya metu saka metu maem mi mi di karo panitia diwenehi apa mie. Wah aku beda mas apa, aku mau sembarang lho tahu campur wih campur kopi campur teh dadek no siji mah dipangan siji-siji matur nuwun yang nomor Mbak Ase yang sebelahin paling asma sinten kersane tepang nggih warga masyarakat ben tepang kula Mak Rate saiki dalem saking Budi Mak Rate pake saji Mak Rate saking pake saji menika mriki wau duki jam pinten? Jam 6 sareng kali Makse. Nggih. Makte karo Makse iki bareng. Balan usah Kota Malang, Kabupaten Malang, Malang Raya iki gudang seniman. Nggih. Leres. Waranggono iki kabeh teko Kabupaten Malang. Wake sak ngesor pring diogro-ogro metu sindene sak Malang. Masa? Layak. Malang iki jan luar biasa. Seniman seniwati. Sinden, artis, ya enak, artis, atlet ya akeh, wah tenan, jalan akeh, akeh, nyuwun sewu, bandara ya enak, opo, bandara enak, tahu tek, bakso, kuplik, loro alun-alun, wes jam 6 berarti dare bareng kali Mak Se, gedar sami wau, boten sami, jenar dar nopo, boten, kula rawon, rawon, acane panitia panganane kuplik, panganane bido, nomor 3 genduk sinten menika Mak sapa sampean? Mak sapa? Kula dereng mak kok e. Genduk sinten? Kula Putri Lilis. Putri Lilis. Pi dalem sang putih nduk? Blitar. Oh, Blitar putih. Sumberingin Sanan Kilen. Oh, Sanan kula. Kota nggih. Mepet kota. Nggih, pun sembarang. Mriki kalih sinten wau? Kalih rencang-rencang. Komplit. Injih. Nuwun sewu menika remenan hobine napa nuwun sewu hobine apa nduk? Hobine maem. Maem. Ya wis nduk, wis gak apa-apa sok ben kowe bar rabi lemu kowe mesti wis kene. Nek sik seneng mangan iki matine sik suwi ta. Heeh, gak apa-apa, ngentutan masalahe. Nduk nomor sekawan. Sebelah. Panas masih ten nduk. Nggih, dipun tempangaken kula Gebrila. Gebrila saking pundi? Selarjo, Blitar. Selarjo Blitar. Nggih. Mriki kalih sinten wau? Kalih. Ayah kali ibu kali kakung. Oh, sama. Dek Gabriel mesti dulure Lois.
Nevada. Kardinal Dok, nuwun sewu. Sinden jenenge pakaian. Paling remen. Remen maem napa? Kula nasi goreng. Nasi goreng. Bocah lak senengane goreng-gorengan kuwi, Tet, ora mengandung lemak jane asline. Ora patek ana ulune. Ora ana ulune bocah kuwi. Heeh, minyak. Iya bener. Iya lemak susu akhir. Matur nuwun. Nomor menika nomor gangsal, paring ngapunten sinten, Dok? Dia dipuntepengaken kula Dewanda. Dewanda. Yeah. Asli saking Sumber Pocong, suka kula. Wah, lah kene to, Dok. Nggih. Suka to. Nggih, jenengan nek langganan ten mriku to. Nggih. Lah iki jebolan suka iki. Lah kene iki kula pun apal sangat kali jenengan penggiyari waringin suka. Iya. Dok, anu hobi napa, Dok? Kula hobine ngrentengi cowok apa? Wah. Lah iki, Dok. Wah, pas iki. Pas. Pas, pas, wis bocah koyo ngene iki lak ngrentengi cowok pisan. Eh, aku kirimi ono nomor WA-mu. Lah nyapa? Ya ku tak anu, Mas. Lah WA-ne kene karo WA-mu ya, Mas. Ya kok WA-mu anu lebokno WA-ku. Lebok dilebokne. Piye to maksudmu? WA-ku lebokno WA. Piye to, Mas? Ya, kok ijol-ijolan nomor. Ya, ijol-ijol WA. WA-ku lebokno WA-ku. WA-ku lebokno WA-mu. Nuwun sewu, Dok, matur nuwun. Ingkang nomor menika nomor sinten? Iku jenenge kami serontolen, Ra. Nggih, bareng apa sinten, Dok? Kula Tika. Tika, Tika kuwi dalem saking pundi? Sawo Jajar. Sawo Jajar Wakir. Sanes to. Wakur. Kaya apal apalo Malang ae. Tika iki. Iki anak manis. Iya. Anak manis ya. Dok Tika, sawo Jajar nggih, Dok? Nggih. Hobi remenane napa, Dok? Bubuk. Alah bocah iki gampang tenan. Iki Mas, ya Tika iki. Calon mantune Kuntet ya iki. Ya Allah. Arep bentone anake. Anakmu mendem ae bendina macam ngono iki. Iki wis gak. Tobat kapok lombok. Nuwun sewu, Dok, matur nuwun. Iki bocah iki senengane babuk istirahat itu harus penting menjaga kualitas suara mergo sering melek sampai isu. Nggih. Kabeh nggih. Lah iki genduk niken wis omongan sing ngene. Oh, niku wonten mriki. Nggih, pun. Nggih, iki. Nggih. Bareng asma sinten, Dek? Nami kula Aziza. Aziza. Nggih. Aziza. Tang tang teng tang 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 teng tang. Teng nang nang nang. Kuwi sepot ini. Kuwi lagune Roma Ramari Mari. Mboten, lagune Ona Supra. Kita masuk sapaan Roma Ramari Mari piye? Roma Irama kok. Roma Ramari Mari. Aziza. Aziza pi dalem rumah di mana? Enggak di bawah. Iya wes. Nanti kan kok keong manduk, ya yes, bener. Angel. Ya Ona Supra. Ya, Mbak Aziza. Dalam. Maksudnya lahirnya tempuh di jenengan. Dari rahim ibu. Iya, roh, heeh. Teko rahim ibumu, sodok bapakmu. Alamat jenengan niku pundi? Alamatku lho, Zah. Blitar. Blitar. Nggih. Mriki wau jam pinten? Niki wau kula aduh jam pinten toh suka lalian ya sampean aduh pikun gitu wae iki lalian kayake barbedok barbedok wis teko kene resik wis enak iki bojo lalian ngene iki nah nyapa sing lanang suatu aku njaluk iki lali jalukne tangane meh ayo diulangi sekali lagi anak-anak iya ayo pisan kas gekne ayo Mbak Ziza dalem opine napa pacaran. Ya wes ganti setelah kajutan. Wes pedak kabeh denganmu iku. Kuntet dina iki golek mantu. Iya iya. Lah iki lho. Aziza wingi wis ngomong aku. Piye? Mbok aku ditembungne karo Pak Kuntet. Kapane? Arep rabi sampean. Mbak Nila bareng karo sinten? Nggih niku wau. Niku wau. Nuwun Mbak Nila. Mbak Nila pi dalem saking pundi? Mbak Nila asmane sinten? Mbak. Mbak Nila. Dalem. Asmane sinten? Mbak Nila. Bareng asmane Mbak Nila niku dulure Mujair. Nggih. Mbak Nila karep Pak Mujair. Nggih niku Kakang Adi. Nggih. Mbak Nila mriki wong kalih sinten? Kalih Pak Pecok. Pak Pecok. Nggih. Oh nggih kalih beceng-beceng kalih Bu Arit njenengan betul nggih. Nggih. Mangke sing kecok kalih niku lho Pak De Pacul niku lho. Nggih, nggih. Eh, kuwi sapa to? Ya Pak Pecok arep Pak De Pacul. Oh, gaman tok. Karo rumah sakit Mbak Nila. Hobi, hobi Mas. Hobi. Hobi. Coba tak iki tok.
Citae. Kula hobine. Alah, wis gak percaya karo awakmu. Kula hobine nyunati lare-lare alit iki kula. Oh, alah. Eh, Mbak Lila iki hobine ngirimi gambar kancane. Eh. Bosok terusne, bosok terusne. Kula hobine maringi stiker Mas Lucet iki lho. Nggih. Nggih, Mbak Lila, nggih. Aku diparingi stiker wong melet kok. Nuwun sewu, paling sing nika. Sebelahe asmane sinten? Nggih, kula Koriah. Iki lho Mas. Bocah kakek nuyak yo ngene iki. Yo iki sing suarane luwati asem. Sing biasa distel ning langgar ning musala yo iki. Apa? Mbak Kori. Ngawur. Mbak Kori pi dalem saking pundi Mbak Yu? Saking Tingal Garum. Garum Blitar. Blitar. Nggih. Nuwun sewu remenan daharan apa Mbak Yu? Telo godhog tradisional dari daringan ora bocor kaya ngene iki rabi kaya ngene gampang sugih ora usah mangan neko-neko mangan telo godhog wis cukup kuwi menika ingkang pojok piyambak nggih Mas Kecil kula paring asma Buyus Buyus nggih Buyus napane Busus sing wangsul malih menika yo ki ombenan Yas Yus ya iki final bolak-balik Yasius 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 pun tak tanya yes nuan saya bubi dalam saking putih Buzus saking Griki Mawon malang Griki Mawon selam Griki Mawon enggak Griki jedong alah Niki Briko enggak anu jebatan enggak ini kuih sari jebatan nih turunannya kutuk ya iya manu tapi Buzus Buzus materu kan Buzus iya Mas Percil ibarat panganan lah. Nggih. Heeh, warang goro sing dijembreng iki kan selera macam-macam. Nggih. Lah niki genah, menika lak daran, menika lak sing pojok mriki piyambak. Buyus, ha? Lak Buyus niku kantun. Napa kantun? Sing niki riyen iki genah. Iki genah soto. Bakso. Soto Lamongan. Soto Lamongan. Campurane kebiur-kebiuran lho. Paham? Koyak. Koyak, koyak, soto utawa kerupuk diremet. Iya. Oh, dadi kok mangan iki pas panas-panase enak. Koyane Mas ya. Kemerutuk mesti koyane Mas. Utawa lawuhe ndok nom. Nah, ndok nom. Ndok nom senengane sing nom-nom. Sing nom. Iki sebelahe. Marate. Marate. Menika lalapan ayam kampung. Wih, iya. Suhat mesti wih. Iya, Pak. Lalapan. Lalapan terus to. Ayam kampung. Nggih. Nomor Baita. Baita. Nomor 3 menika paribasan cilik. Apa Mas? Hutek. Hutek. Tahu tek. Tahu tek dipangan tak. Ora usah dadak dibelek sik ya lek. Mboten usah langsung didahar punika. Langsung dicek. Nggih. Nomor sekawan menika lek daran menika rujak cingur. Dipangan kentul-kentul. Sing dahar ya wong lanang. Wong lanang. Iki apa kok lagi? Terusno. Iki ya makanan khas Malang. Apa? Ya rawon. Rawon. Ireng, manis, enek asine. Iya Mas. Wireng, dudireng, kuwi sing roaku. Ya apa? Tika apa? Ini mantu iki aku ngerti. Apa? Ora mewah-mewah, sego pecel, sayek kacang. Sego pecel. Ngerduk, Mak. Bisa apa iki marang tuamu wong ra duwe. Awakmu disuguhi sego pecel. Aduh, kene pecel. Sing ndok niken. Niken apa Mas? Spageti. Wah, spageti. Campur karamel. Bolongan. Bolong apa? Bolong apa jeneng? Hot. Bolong. Hotdog. Apa? Bolonase. Bolonase. Wah, panganan zaman saya jenenge angel-angel. Niki tumbas bolongan. Makanan Eropa. Apa? Hotdog. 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 Kirek panas, jok iki panas. Kirek panas niki. Hotdog. Wah, jenenge kok iso kirek panas. Hotdog. Sori, kene. Lah kae ning ngene anu, ning ngene pasare nek anu enek gedang hotdog. Hotdog nggih. Gedang godhog niku. Godhog. Oh. Aziza, Aziza. Gerang goblok. Lah panganan iki tempe penyet. Sederhana. Tempe tanpa k. Campur kemangi. Tempe tanpa k. Tanpa kemangi. Oh, ya, ala Yos anu lalapan Mas. Tempe penyet. Mbak Nila. Mbak Nila Mas. Greh. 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 Greh sama lu gedene. Ora apa. Bergisi. Lek kowe duduk greh, geruh. Kowe greh, kowe percaya ora percaya greh iki panganan. Ih, Mbak Kori. Mbak Kori lemu wonge. Tahu lontong. Tahu sing didelepi lontong. Nggih, nggih.
menikah Bu Zus. Bu Zus. Apa kuwi? Pop es. Mas, wendeng kok. Mosok pop es yo. Ompen-ompen. Niki lho kersane nembang. Oke. Ayo mau diaturi kertas-kertas mau. Ah, diaturi pamungkutan. Ana gerajakan Banyuwangi. Pipa londo. Kacang dikrawuhi. Kok ngawur to sesuk dalem. Iki tekan dindi to gerajakan. Sing penting lah bener lah. Nggih, nggih. Tas mburine ngawur sesuk. Ini yang ngaturi sinten iki anu Pak Petro. Nah, itu dipilih. Semua bagus. Semua ya. Semua suaranya juga bagus. Penampilan juga bagus. Siji loro semua yang terbaik. Siji loro terus Pak. Yo sing depan dulu. Nah, kok balik nang. Wis tak aman aman. Sing buri-buri niki mangke anu nembangi pas tancep kayon mawon. Nuwun sewu Mbak Nila pas tancep kayon. Oh, ngoten nggih. Karo anu cak atensi kepada masyarakat. Iji. Tahun-tahun politik harus rukun. Leres. Karena kerukunan inilah bangsa kita menjadi menang perang. Leres. Kita merdeka karena kerukunan. Iji. Kita jaya karena persatuan dan kesatuan. Kita menjadi bangsa yang masyhur. Iji. Karena saling samat sinamat sinamat. Bineka tunggal ika. Tapi mengko nek wis mulai bentik mengutamakan kepentingan pribadi, mengutamakan kepentingan golongan, melupakan kepentingan berbangsa dan bernegara, ini yang berbahaya. Kudu rukun. Nggih, foto pilihane oleh beda karepmu monggo terserah. Sing penting rukun. Sing penting rukun. Nggih. Sok-sok iki ngono kuwi lah nek milih si A, aku apik si A, monggo. Monggo. Terserah sing penting rukun. Sing penting rukun. Nek geger engko kaya ning Palestina iki, Israel. Wis sing geger ben kono awake dhewe ayem tentrem. Ade wayangan mawon. Ade wayangan mawon. Paribasane rukun agawe san. So, so. Sandirono. Santoso kok sandirono bapakmu. Cak, sampean bawani kae cak sing kas Banyuwangian kae cak. Oh, lah niku nggih kalen nduk niken mangke. Oke, cocok ayo. Sendiru Pak Dik. Sendiru. Pak Niken berdiri lagi gitu. Wah, wis ben istirahat dan iki apa Niken sapa Salindri iki lagi perform gitu aja memang auranya luar biasa. Oke. Nggih. Anugerah. Kula riyen nggih wonten munggah terus langsung dibawa. Bojone Pak Mukat nggih. Anugerah. Bapak ne Mbak Salindri Niken iki jarang kok Cak. Oke, kula kertas. Niku rencang kali kula. Pak Di. Pak Dewanda iki bapakne ya dalang. Nggih. Oh, pancen anak dalang iki dadine mesti apik-apik. Nggih, nggih. Mula do rabi yo karo dalang. Oh, alah, karepe ngono tok to. Bapak kula riyen nggih dalang. Dalang kerusuhan. Ning minese iki dalang iki bojone akeh wis. Oh kuwi ya minese ya. Oh ngono ya. Jane ora minus nduk kuwi plus nduk. Lek minus iki berkurang, lek plus iki nambah. Nah. Aku enggak tahu plus aku ngono wis cukup kali. Lek dagelan iki lho apik nduk. Apik nduk. Napa? Dagelan iki bendina dicak seneng. Nah, tenang. Kabeh iki nek pengen bojo loro, bojo telu iki aku ya duwe niat. Lah iya. Tapi Neng, aku karena sayang karo bojoku ya cukup sitok. Sitok kuwi ae. Bojone dagelan iki susah. Lah kok susah? Lah piye njaluk dhuwit nek ra enek ya guyu. Ha ha ha. Ya berasa entek. Ha ha ha. Heeh, kakean akhire masuk angin ya bojone. Dadi bang nek dalang iki jane bojone bojone. Oh. Ora balas jate Mas. Oh. Lah timbangane. Ha ha ha. Timbangane. Ha. Bawa ya sih nungguin ya membiat mayon paman suarane kendange kas tabuk tumplak tabuk nyeram yai nusa aku sing marani dadi ya kan ya iya kan ya Banyuwangi
lihat kapan bagiane aku ya termasuk anggotamu masuk nembang e rambok iki kesempatan wena kowe ayo 3 2 1 aja kacau gas mulu iso kowe iso suara 1 2 3 pokok masalku aku suara siji kowe suara loro kowe suara telu kowe suara kire mau tekek saya kiri ganti iki mau ngurang kotok-kotok melekek pas-pas kotok-kotok melekek aja takon senang susah kang iso gurune bosok. Bisa ganti. Ganti wong. Empuk jeru. Nang. Eh. Ya. Pok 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 pok. Yari. Ku melareng. Ya. Malar gumel. Ku melareng taman geniken lho iso ayo karo kowe ya taman kok goblok sisi Taman Sari Nuswantara Pelambiangan Pak Pelambiangan ku melari Taman Sari Nuswantara Pelambiangan ku melari Taman Sari Nuswantara Anu bukan nganggo Mas. Gendang kademung yo. Bulan. Gelang alit. Ngomongi cak met iki diomongi jare. Tak metronom 350. Nggih matur suwun. Cak Percil, Cak Kuntet, Mbak Niken Salindri. Pripun Pak Ardi? Usanane atur, mugi-mugi menika dadosaken barokah, kesehatan, keselamatan, kesarasane warga sak desa Mulyorejo. Nggih, monggo-monggo. Balak sumia, Kalajaya tumeka, manggih rahayu sak lami-laminya. Amin. Ganti lapangan disambung mana ya, Sak? Nggih, monggo. Mohon maaf lahir batin. Nggih. Wa wahul muafiq ilak pamitorek. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.